Loh, leken wongkol, leken. Kenyan. Apa tekoi? Loh aturamu wis tuwek mesti genah. Lho, kok apa iki tulisane? Aduh, pacamu Don, tambah kaya apa nek ngono. Kon dikon macak sing genar dadi kancaku ku lho. Cepokro titik, kono ku ya apa? Long pacakanku mbok ilakes kaya ngene kok didelokno wong sing apik titik. Lah jerimu mah kok gawe merah putih. Aduh. Kon iku dikon gawe merah putih ngono lho. Ngono yang nggih capil SD kono. Aku eling seandainya lho, kon nek nggih ngono. Lah seandainya sapa, Mun? Terus kon iki maran Don. Oh, iku lah. Iya, Sing pacakan lanang sisi wedok sisi yo? iya. Oh, Don, iya. rambutmu barang koyo warang kopo. Oh, mbok ilakes iki ya apa? Acara iki ya apa? Ku mung arek-arek urung teko. Saturan ya apa enake. Nah, ngene wis Mun. Bayar aku ndi aku tak mulai. Lah watake sapa gawe? Wong durung nyambut gawe kok njok bayaran kon niku. Ya iki tutupno sik. Ndangkul ndang totalan. Ngono lho, Cek. Ah, wis karuan tak mulai ae. Percuma kon dadi pamongi para pamong iku Mun. Gak wurung kabeh urusan kampung kon pasrah nang aku. Gak genderone, gak golongane lombae. Ledos kok suwe-suwe ndas kuwi. Tak dobel, Don. Loh, dobel apane? Dengkek iki dobel. Lah kok nek gak gelem tak garepe dhewe, Don. Ora kena ngono, Cek. Aku belan-belani buru nang kondron gangku. Sampai no gendera no apa iki? Ya ini kon males. Males apa aku nyelakno buru nang kon. Lah ya pelek ngalami. Kono aja mendelik lho. Kono gak trimo lengserno aku le. Ora iso le. Bang dodokmu ngene kon. Mbok, teh budal ya. Lakon iku lho kate budal nandi ae niku. Deloken pacamu iku. Jan abang putih kaya tengu mateng iko. Wah, ya apa riko iki mbok. Long saiki ana lho lomba. Tambah cacak, budale peteng mang lho. Oh, saiki ta lomba iku le. Ya budal lo, gak apa-apa budal lo wis. Wis mari sarapan apa urung sih kon? Mari wisan, Mbok. Ya aku melok pisan le lek kate ndelok lomba. Mbok, aku tak ndelok lomba pisan yo. Lah lek kon kate ndelok lomba iku lho, Jeng. Lah kon iku gak dodol jamu ta ya apa? Wong kon iku wis gerang daplok ngono kok. Mbok karan dodol kono. Duh, bapak ta wis, Mbok. Engko sore ae aku tak dodol. Kon iku nduk. Dan sing barang ora penting iku lho sing kon dhisikno. Wae lah karuan dodol jamu iku ta. Kenek-kenek kok gawe nyambung urip. Pisan iki ae lho, Mbok, gak dodol.
Bare Riko kowe melok ndelok pisan wis. Cek gak sumpek ndek omah. Iya, Mbok. Ayo wis melok ndelok. Ora kene, Jeng. Lah lek aku karuan penggawean ndek omah iku tadi marekno timbangane ngloyong gak karu-karuan. Duh alah. Lek kon nang budal wis, Nak. Lah kok dinteni kancane ndek kono? Iya, Mbok. Tak budal aku. Sik le entenono aku le. Mbok aku tak melok budal wis. Karep-karepmu. Duh alah. Wong wis gerang daplok kaya ngono lho, wateke kok kaya bayi. Nemen ajeng iku. Waduh, jan mopor temenan iki rek. Jan kayak waluh. Tak rundine iki kena emangnya ajeng kok karuan iki ae. Yut teronge piro Yut? Yut. Terong iki lho piro sak kresek iki? Yudi. Waduh, jan garet temenan rek, ngecap temenan rek. Waduh, jan ngecap kandel. Yut. Yudi rek. Yut, terong iki lho piro? Yut. Iki lho teronge piro? Sak karepe sampean wis pira-pira oleh nang sampean. Lho, sak nyang-nyangi wis tak kekno pira-pira. Ya tumun kon iki aku Yut, melijo barange karepe kate kekno tok iku. Sing garet iku lho pira, iso rasa ngatur terong iku lho. Sing ngecap iku lho wis pira. Buayong, lah buakul melijo ae kok ate ngenyang rego aku kon Yut. Lah lek daganganmu iki nggo aku sedina ya kurang. Mari kon kowe ora sapol-apola. Wong koyo HP-mu wis dientekno nang anis dibantingi kabeh. Ya ora ngono le ya, Kak. Kok gampang lek kurang tak jukuran di tabungan di BRI dipake suwakeh. Ini kari gesek tok. Tenang ae le masalah iku. Kah, gombalan rek iki disalin opo iki lho jemek kabeh. Lah wong di sampiran mburi kok ukurane ya wis garing, Bek. Sik tak jokokno mari iki. Sik tak jokokno dhewe Yut. Jarno wis gak usah bayar wis iku. Kawan wis. Apa jare meneh tak enteni bakso Solo ya. Wis ora kate koyo wong edan Yut. Bare aku lek dhuwit cilike ora foto. Gambare kon kaya ora kenal YouTube, karo isin takon iku. Jare kok njaluk sing koyo iki, Pak Miske. Jare iki mun koyo timun iki. Lah jene sito tak enteni di bakso Solo. PO ya le sito ya. Cepetan nih, aku sudah melok lomba iki lho. Aduh, iya lah iki sih. Bare nek kate melok lomba engko ae budal ambek aku, gak usah budal dhisik. Beda. Ya ketinggalan nih aku lebaran sampean. Ya ora, wis tenang ae kok bareng aku. Oke, beda. Cepetan iki nang diri jiki omahe. Iya, Nduk, sik. Mul bongkel. Mul. Aduh opo rek bengok-bengok. Salam ngono gak iso takon mlebu nang omahe wong. Aduh, ancen iki kemegus temenan lho iki. Lah yo, ayo wis nang budal. Lah kate budal nandi. Lah wong aku saiki prei kerja. Lari kowe kate ngatur kerja anto ta Cak Mul. Saiki ngono lomba. Ayo wis. Aduh iya Hul. Lali aku. Tapi aku gak melok le Hul. Wetengku loro iki. Budal ison. Temenan. Rek aku budal ketun. Salono bajeng lho ning kono. Lho. Ajeng melok ta, Din? Yo melok ta, yo opo rek kowe. Ayo wis.
Salina wis Cak Mul. Mosok kate lomba kate gawe ngono Riko iki. Oh ya wis, entenono ya. Entenono dilu ae aku tak salin dilu ae. Mlebu ae. Ya wis tak longgo kene aku. Sak kan bedone Cak Mul lek ono bajing pos yo. Lah iya. Kaya apa iki, Mun? Sampai yamene situk ae gak ono wong teko. Ngene iki lho, lek dhisikno korupsine. Tangkemmu lho, Don. Kok kate korupsi barang kon niku. Gak ana sing teko ya beneran takon niku. Engko kono ae tak foto ngene tak ge absen nang desa. Lah, ngono carane. Lho yo, mari sing teko dikik sapa? Solikin. Jelas ae iku, Don. Yung, kon iku kemerduk, kemeru kaya dukun, moro-moro badhe wong ana sing teko solikin barang. Yah, arek iki lek dikandani. Lah iku noleh takon. Halo, Bos. Lho, jangkek gegeti wong lho, kon kapanane iki nang mburiku kin? Wes ora usah kaget-kagetan. Aku saiki ate daftar lomba. Oh, ya siap. Ayo. Kon kate daftar lomba opoan kin? Al ini wis langgon. Aduh, melok kabeh kon. Oke. Nomor 1 lomba panjat pinang melok. Oke, yo. 3. Masukkan air ke dalam botol kon melok. Loro endi ya? Oh ya loro ya. Loro. Masukkan air ke dalam botol melok. Melok. Oke. 3 mang apa, Mun? Wis tuwek bento kon niku. Makan kerupuk. Oh ya lali. 3 lomba makan kerupuk melok. Wah, senenganku iki melok-melok. Oke, sip. Lah iki dan banyak lain-lain. Saiki kon tanda tangan iki nih. Ini wis sing gede. Oh, disuwekno barang rek. Wis nggo kono, ambek ngenteni ewang. Kon kok murka temen cekin. Sembarang lomba kon eloki. Namanya juga usaha, Bos. Gak kumanan kancane engko. Gak kumanan yo, Baba. Ngono ku lah rezeki teko sing kuwasa, Cak Mun. Bak kumanan, gak kumanan. Aduh. Metu wis watek makelare. Aja lali aku kok menangno lho, Cak Mun. Beres ya tenang ae. Tapi ya iku. Hadiahnya bagi 2. Oke wis, baik wis. Kok jaringku Ngono. Wah, lah lek kon kepingin menang kin, ya kudu dibagi 3 ta. Aku, kamu dan dia. Ngono sip. Bek, lawan iku wis mateng kabeh ta. Riko kok moro-moro rijik-rijik. Mari kabeh mangke tak selek wisan, Nduk. Ya wis lek ngono, pokoke wis mari kabeh. Soale mari ki lah kok ono arek lomba barang iku yo gimun mulai ya mesti langsung mangan, Beta. Oh iya, Beta. Riko iki lho ya apa? Riko iki gak ngangsur nang aku wis ping pindho. Lah jere aku ngangsur penggawean teko kene, Nduk wisan. Loh. Lah angsuran sing Riko bayar penggawean iki kan angsurane Wati ya, Beta. Lah nek Riko dhewe aja sampe disaur penggawean. Lah nek Wati nek Riko pisan Riko saur penggawean, ya jebol ta aku. Lah lek diitung Riko sedina bayaran nek kene piro bayarane? Lah penggaweanku ndek kene ya 150 ta, Nduk. Lah angsuranku mbek angsurane Wati. 150 dadakno Beda. Wong macul lho sak bedhug mek 50.000. Lah mosok Riko penggawean gledhuk-gledhuk nek kene kate tak bayar 150. Ya tolong ta Beda, sing nek Riko dhewe iku angsuren. Ya blaen lek kabeh-kabeh Riko sauri penggawean. Wis pokoke yo, sing nek Riko dhewe mulai meneh iki sauren nang aku bayaran dhuwit. Nek Wati saurono penggawean. Lah wis penak sih. Lah ngono ya ngenteni minggu ngarep, Nduk, kiriman teko Cak Min. Lah lek ngenteni minggu ngarep mari Riko do bertelu. Lah anake piro iku? Baba masih Riko penggawean nek kene pokok lek wayahe anake ya kudu nganaki. Loh, Mi, ayo budal lho. Ayo budal kabeh lho. Budal nandi? Lomba. Kok
sik ta lali, sik yamine aja gopo ae. Aku sik kadang rezeki kamar iku lho, wegal harus kabeh. Aduh, lara-lara udah kabeh. Aku udah semuanya itu memang. Aduh, iya sing sabar. Kon iki jan ndeles bapakmu gimun niku lho. Kon nek nemen tak pites lho ya. Wes sik sabar. Anu beda mari iki gakno jajan ya, ambek tukokno rokok arek-arek saken sing lomba iku. Iya, Nduk, gak ditukokno roti bedosan ae ta. Oh iya wis tukokno roti beldosan ambek gakno jas jus ta opo ngono lah, mayar apa enak. Ora ribet-ribet penggaweane. Aduh, ketambah bahas panganan sih, Rek. Ayo budal kok. Beca, aja ngisro ae kok. Ayo budal. Iya sabar aduh nyocoti rek wis tenan nek ngarep kono lho. Ora cepetan lho. Ya, iko aja ngisro ae. Iya, Pe, tenang ae. Ini loh, Mbak. Lah iki sih, Mbak. Dolan ndi Cak Mul, Kang? Cak Mul pentuk botol iki. Lagi lomba apa kan, Cak? Wake sih an. Ini ya, bener ya. Iki mari delok kono ya. Ono lomba apaan Cak Mun? Aku tak melok. Apa jeng? Lomba. Kon niku aja melok lomba jeng. Engko tak kei hadiah dhewe. Tapi ya iku, kok sliyut ae dulu ae. Ya. Cangkemmu lho Mun. Ono tole mbek puyer iku gak pantes kok. Iri. Bilang, Bos. Le iki kono le. Om yo apa kono lho? Panas-panas. Wangi ya gitu. Wis kono lho. Kita mau gak lho. Suwe wis, jak kakek. Dek gini aja. Kono lho. Iki memperebutkan juara si jam loro ae Mun, juara 3. Gak oleh karen awal biru. Mun, aku tukokno buku kok Mun. Delok ta? Godhonge suwek kabeh lon. Bajare dapuranmu mang godhong ae, cek koyo wong biyen. Kon ku ya opo kok mulat-malit ngono don cangkemmu. Lah jare aku mang karene cek ning rada akeh ngono lho Mun. Tibake tak gawe godhonge suwek kabeh ngene. Kang, Cak Mul wingi riko kandhani ta? Lah untunge aku ngandani mul apa, Jeng? Wong arek ora pati kanggo kok. Barene bagak. Lah riko aja ngono Kang. Elek-elek ngono lho adekne Riko. Barek kon iku don. Nek loro atiku aja dodono. Isin. Patah hati bukan sifatnya lelaki. Hei. Kon ana wong ngomong entahe tak lole botol cangkemmu Mun. Banyu kok aja kedulinan ae. Iya, Cak. Lek saiki awak kari penake tok isan. Lek jaman biyen ngomong gak duwe beras ya kaliren temenan. Saiki gak duwe beras titik, sambat nang anak ngono wis ditukokno. Duh bejo temen urip kula Gusti. Woi, Mbok. Kene ndi arek lomba iku? Lah kon iku lho kok isone takon aku. Lah mosok kon iku gak Rudin? Lah ancen gak ro iku lho, Mbok. Ancen ndek dhisik genahe arek lomba iku. Dek nangkan kono lho. Jero ngalor rek kono kon. Oh, tempe-tempeku sampai ajur, rek. Dari kau gak sama lo omongan Cak Mul. Kenanya dek ini mbok wong lomba iku. Ajare kang wedan wingi ndek pelas. Barik kon iku kok iso percaya ae hul nang Peri. Wong Peri ku mblubut. Lah iko sih nek wetane Kang Lasiman iko lombae. Oh iya. Oh lha iku sih rek. Rek,
Sun mbok yo. Ya, Din. Mbok monggo. Mbuh. Lah ulah apa arek ora penet iku iso melok-melok pisan. Jelas kepethuk ajeng kok ning kono. Wis, mbuh. Sami jelek mi. Aduh, sik payah aja banter-banter. Kita lah antar ono. Kakaknya maning susu kendol mi. Aduh, mongane. Mari mbok patalin saset mi. Aduh. Opo. Apa? Seneng gak kepengin tuku es mi. Emo wis aku wegar rada pilek. Lek Jepang. Emo. Sosis. Emo. Minuman. Lek emo ya emo. Rodong wis. Aduh, wis jerene mang selak kesusu. Ya wis mi lemen garep kabeh. Aku ae. Ngomong ae lek njaluk tukokno ngono lho, ngono kak sinawan-nawane barang. Wis cepetan, jerene mang selak kesusu kon niku. Selak wedi ketinggalan lomba. Tapi leren jajan. Ayo cepetan. Lah duwe endi, Bos? Lah duweke yo ndek tas saya rono. Tak bayare mari iki. Wis akeh milio cepetan. Wis jojong mi. Aduh. Lah mbok wis milih sing ndek-ndek iki ae lele, cek leren jonjong. Ya mami kurang orang. Sing nisor permentok kok. Waduh, kon iki. Akeh kami jonjong. Iya. Wah, si Allah, itu jajan apa mari? Milio. Di. Wis. Aduh, main nang cocok lek. Nah terus nendi? Iku lho di kulkas. Waduh, ngalami rek. Oh, nang jaluk jonjong saiki njaluk ning nisor. Cek bos, goblok-goblok iki lho. Aduh, ribet rek arek iki cukup dhewe. Asih aku. Wis akeh milio sing ndi? Sese papat nagete 5. Karepmu wis ngepeo dhewe. Wis aja. Wis. Nanti iki. Ya apa, Mun? Sik. Apa iki? Kita sing anteng. Kok selera takon kon niku. Lah dekek nek setat kono ta, ndang lomban. Lah iku arek kok teko kabeh kok. Oh, nggih, Pak. Ayo kene. Kene lho malah aku. Apa sih pola ya, Don? Ya akeh, nggo sik. Tapi lek kon ya daftaro, wong kok dudu panitia, kon barang hul. Lah aku Don. Lah saya tidak tahu. Kan kamu bukan warga sini. Ini ae Cak Mul meneng mbek aku. Don. Iki ngono lomba lho, acara wong kampung lho. Ono aja ngisru kon lho. Ya wis, daftaro kono pisan. Kon pisan hul, daftaro wis. Oh, Kon kabeh. yo. Jangan bongkel iki. Nang emang ngono dek kene cepetan daftaro. Cak Mul, sampean melok lomba kabeh wis. Aku melok kabeh. Oh iya ning. Iki lomba kayak gendaan lho. Waduh, iya Don. Wes kon. Bisa mi panggene mi. Yo ora ero ta, kok iso takon aku. Ya nak turu kok ya lu. Awak ditinggal ora ero sampean. Loh, Hei. Kon niku kate nandi? oh lah iku apa mbahmu le? Ya iki pas lomba, Bah. Lah kon niku ulah apa goleki wong lomba njok-njok kene iku, Nak? Ate tak kepanggil kabeh nang aku. Lah aku lho ditinggal nang ya. Cek caplise putuku sing koyo lalapo iki rek, kate ngebangi wong barang. Kenapa dek di saya bapak-bapak lomba iku? Kan iki gak karena mami lho. Aku ditinggal. Lah kok iso nyalano aku iku lho?
Lah wong sing leren mandek nek jajan sakmono suwene ya kon. Wis ta Lati, wis ti, ora usah bengkerengan ambek anake ti. Nek kono lho nak, ndek wetane Balasiman iku lho. Arek-arek lomba nek kono rupane. Oh iya mbah. Celoken ae ya mari tak oter wetenge glotong iku. Aduh, arek iki rek. Deloken, Mbok, putune Riko, Mbok. Jantes persis ndeles kaya Gimun iku lho. Sak mangane, sak kelakuane jan padha. Oh ya bapak, nduk wong ancene anake iku lho. Ayo nak, mlebu nang omah nak, tak kei ngombe. Mas aku mau ngombe. Lah kate nandi kok gopo? Sak budal kok. Yo kose ambung bae, ambung sik, ambung. Aduh, ambung. Aduh, lho ini aku udah ambungi nang bami. Aduh, ya kose wong dumbung bae dhewe. Kene situ-situ. Ganteng rek. Wis ana Mbok, lakare Mbok, arek cinta sadus malik arep kabeh lho dake kandel kabeh iki. Ora apa-apa, cek koyo barut yo nak. Ayo. Engko lek mulai mampir kene ya. Mau. Duh, aduh, mau golek cak mampir rene lho, Nduk. Ya. Hei, iki rungokno kupinge. Hei, rungokno. Ono ya. Iki nek jero botol, tutupe botol iki. Iki nyebuk banyu teko kene, wadahno nek botol ijo loro iku sithik ding. Sing kon sing kidul, sing puyur sing lor. Oke? Nyoh, iki cekel situ denge. Mun, siapa Mun? Hitungan Mun. Oke, ready. Ayo wis, waktune 5 menit ae. Siap. Oke, siap. 1, 2, 3, yo. Puyer, keking, puyer, solikin. Ayo. He, tangane mburi kali gayai. Ayo le, cepet. Ale. Per ngarepmu, Per. Ngarepmu. Ayo ngarepmu ya. Ayo. Nomor Maju. Ya. Anyar lomba motone gak gowo yang ngene iki. Celiring kabeh lho botol lek ngarepe koyo ngene lho. Iso aduk kono nyuntek iku ya opo arek. Sik. Hop. Waktu nentek. Ayo delon Mun, sing menang sapa Mun? Ini. Puyer Don. Oke, pemenangnya adalah Puyer. Lah. Sekarang persiapan lomba mangan kerupuk. Yo. Sapa sing lomba yo? Aku. Ayo weh, rono. Aku melek aja ya. Ya weh, rono. Monggo. Bek Min. Nandi wong iki? Oh, kon ta nduk dah. Sini ya mlebu kene. Wah, apa kok Bek? Oh, iku lho nak. Mari rejek-rejek ning mburi, aku iku mang ngambil buah irapen. Oh alah, wis mari kabeh ta Bek penggaweane. Aduh. Lah lek nuruti penggawean di omah ya gak ono enteke, Nduk. Ya tak candak ganti titik iku lho. Wong Peri ambek Ajeng jarang gelem rejek-rejek. Ya ancene ngono iku lah karo Bek, lek arek enom iku. Tapi gak ngono. Oh ya aku dhewe wedang karenku iku mang sik anget sik tak jukukno. Aja repot-repot ta wis Bek, aku entas ngombe Bek. Lah repot apa sih, Nduk? Wong aku iki ora mantu, mandeke wedange kok. Nyoh, mbin karenku tapi Gak apa-apa wis Bek, kok repot ae Riko iki. Bek ngrumat wedhus piro Riko? aduh, lang rumat piro, Nduk. Lah iku kari 15 mekan dintekno gawe main nang Peri. Duh, lah karep ponakanku sitok iku Bek, setel ambek Gimun. Kena sing kena dipele. Lah bapake gak ngono, Nduk. Lah arek loro iku jan koyo tumbuh oleh tutup. Yo, lah kon iku mang lo genahe tekan ndi dah? Teko ngeterno jajane arek lomba Bek, jembatan ngono iku mang.
sapa sing nukokno? Ya Miska mang sing tuku, Bek. Oh, anakku mang ta. Ya wis nek ngono gak apa-apa. Oke, wedange umbin-umbin. Iya, Bek. Rada kepaiten paling, soalnya aku ora seneng legi-legi, Nduk. Enak pisan. Heeh. Ayah, tolong ayah. Lari kok lho lapo Kang kok ono di kene. Wow, delok enak. Ayah, tolong ayah. Iki lho tebak coba. Lek melo iku detase. Hei, diukur iki lho. Ayo. Duh, sampean kok tambah ganteng Cak Mul. Iso ae sama niki ning. Sampe yo tambah ayu. Ayo Marvel, Marvel. Din aja dhuwur-dhuwur lho wong anakku cilik ngono. Lakir kon yo ngono. Mon gak imbang iku lho. Apa ah? Oh, latik nih delok. Cak Mul. Iki ngono lomba, gak kayak gendaan deh kene. Iya lah ya opo iki lho Gimon. Lah mosok peraturane lomba koyo ngono. Anake barang lho kok iso dimusuhna Udin. Wong iku akeh sing cilik. Akeh wangono anake iku lho mencolot-mencolot gak geduk. Wis ta Lati, tenang ae. Iki ngono masih kecil ngene, kecil-kecil cabai rawit kon. Tenang ae ta lah. Ayo nak. Ate ya, kakak saya naik dulu ya. Tur ya. Jangkrik lah boleh. Ini iki ngurus barang. Malah mau bajing iki ta awake. Sing ngena ta layar, cinang menang aku. Kok enak? Wong aku dhewe mantul-mantul ngene. Tangananmu lho sing anteng. Ora ati deh, kok tak mulih lho. Wah, sik ta lah. Lho. Mon. Iku lho anak, iku lho tulung ngono gak geduk aduh arek iki rek. Kang. Kang. Don. Gong. Mon, anak iku lho aja ngurus Kang Peri ya, semong gak geduk iku lho. Bro. Ah, jadi curang. Mon kok tak kayak 50.000 meneng kok. Leken wongkol, leken. Kenyang. Lah, sip Mon, sip. Mon. Ayo. Hore, pemenangnya adalah Marvel. Kok iso menang ya Cak Mul? Bola lambene mek sakmono iki. Kok cepet men. Iya lho, awake cilik ambek Udin mosok menang. Mosok disedot. Pi, disedot ae ku Mang Pi. Wah, lambemu iku. Iki lek kon blower iso nyedot. Lah iki ngono lah jagone. Kalah ya kalah ae, gak usah ngono. Enak. Kebang iki. Wong ngene jagoan kok. Apa lek kropoke? Wong keramike tak kenyang. Ya, ngono sih, ngono baru anakku. Don, anakku sing menangi. Abais, bak menang bagak mulai aku. Lho Kang. Lho. Hore, anakku menang. Anakku menang. Happy.